Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya, Om Swastiastu, Rahayu. Sugeng pinanggihan malih para pamireng saha pamirsa sedaya kaliyan radio online Mandala Kawi ingkang tansah setya tuhu areruri luhuring kawruh sejarah seni saha kabudayan Jawi. Kawula aturaken wilujeng rawuh wonten ing program waosan cariyos basa Jawi. Inggih punika satunggaling pagiaran ingkang kinasih papan kita angresapi piwulang mudirasa lan nyinau sejarah ugi babat kang kapacak ing sakjeroning seseratan para mikuna. Wekdal punika taksih kalian dalem pun Ki Ageng Srubut boten sisip pun dalem nuwun sewu keparenga amiwiti waosan sinambi nyumet geni semangat nguri-nguri kabudayan adiluhungipun para leluhur. Mugi waosan cariyos menika saged damel panglipur ati, pangreksa budi lan pamedar inspirasi tumrap gesang padintenan. Monggo prokadang saha pamirsa ingkang minuliyang ing pambudi sami hangasta rasa tentrem anglempak ing pangrungu kita rungu bebarengan cariyos kang kebak piwulang mugi manfaati. Nuwun. Babat menika nyariosaken wiwitane anengipun Gunung Kelad. Gunung cilik ing sisih leripun alas gelagah Gunung Kawi ingkang rumiyin dikanteni dening Raja Siluman serta dados panggonan lelaku pinisepuh ing jaman kina. Lering suya kang gumuruh Gunung Kawi udan remeng-remeng ketaman sinarasa lumaksana lagu pinasti. Menika kula waos napa wontenipun amargi seseratan punika nggih tetilaran saking jaman rumiyin nalika taksih ten pujon niki wonten wayang sesek naminipun dados wayang ingkang saking pring. Nalikane jaman kuno nalika tanah tlatah mriki tlatah Glagah durung kapernah kabeh kutha lan padukuhane ana sawijining alas ageng kang sinebat Alas Rendet. Ing alas punika kathah tetukulan kayu puspawangi, wit garu lan cemara ingkang dhuwur-dhuwur. Nanging wonten satunggaling tlatah kang gundul lan boten tumuwuh tetuwuhan. Warga padukuhan saindengipun nyebut panggonan punika anama Puthuk Keled awit saben wengi tansah katon padhang jumlorot lan kadang kaprungu swara gremeng munggeng. Wanci punika warga ajrih mlebet alas wau awit dipun tepang minangka panggonane Ratu Siluman anama Keled.
inggih punika arupa satriya ireng mawa buntut kelet lan sirahe kaya manungsa nanging lambene arang nutup tansah medhahaken swara suluk lir kidung. Sapa sira wani mlebu alasku, alas iki dudu panggonan manungsa bali sadurunge cilaka. Aku Ki Pringgo Sadewa dudu pamegat peteng nanging pangreksa pepadang yen alas iki bakal muntal desa-desa. Aku kudu mandekani lumantar pamujilan welas asih kersa Gusti bakal kadados. Sapa sing lulut marang alam bakal pinaringan berkah nanging sing sakarepe dhewe bakal sirna. Gunung cilik jumlorot suci sak mburine gegayuhan wening wong urip kudu bisa ngilingi antara daya lan rasa aja ngukum sapa-sapa yen durung wicaksana. Lumebet ing antarane taun 1211 Jawa rawuhipun satunggal bini sepuh sakti saking tepsiring Gunung Kawi. Asmanipun Hyang Pringgo Sadewa. Tiyang sepuh ingkang kagungan kawruh linuwih saged nyawang lelakon lan ndeleng roh-roh alus. Hyang Pringgo Sadewa nampi wangsit nalika semedi ing Watulingga bilih ing arah lor ana lemah kang kudu ditumbas kelawan tetesan laku. Dene panggonan kasebut bakal dados papan gegayuhan suci lan panguripan anyar yen saged ngusir siluman kelet lan nglerem roh-roh jahat ing kono. Nalika Ki Trenggana mlebet alas rendet langit mendung dadak peteng dedet ing sak tengahing puncak cumlorot ratu kelet medal lumantar kokos lan swara ngeses. Ki Pringgo Sadewa mecah Ki Pringgo Sadewa nyabetaken pecutipun ingkang asma Gumbalasari banjur ngucap, "He kelet, sirna saka papan kene balik marang alammu. Kula mugi nyuwun dam, nanging umpami panjenengan angkuh mesti kedados perang panguripan." Ratu kelet kebat marani nanging sadurunge ndemek. Pecute Ki Pringgo Sadewa nyabet mawa geni suci. Ratu kelet ndelek suarane nggerung saalas banjur dumadakan kelelep ing lemah. Ing papan panggonane kuwi banjur tuwuh lemah gundukan gunung alit cemlorot awit saka kono banjur sinebut Gunung Kelet. Sawise kedadosan lelakon punika Hyang Pringgo Sadewa ndedonga ing puncaking Gunung Kelet lan ngedekake tugu watu mawi gentong turah ingkang ngemu wasiat Gunung Kelet dudu mung papan lelembut nanging papan eling. Saben sing teka kudu nganggo ati resik, aja ngguyu samena, aja mbantah tatanan. Ing gunung iki sapa kang semedi bakal ketemu dalan. Wiwit saka wektu niku Gunung Kelet rumiyin
dados panggonan tapa brata pinisepuh para jawara lan para sedulur sing kepingin lelaku. Kocapa saksampunipun Eyang Pringga Sadewa sowan ing swarga, puncuk gunung Kelet isih cumlorot saben surut. Para warga lan pinisepuh taksih ajeg tirakatan ing saben dinten malam Jumat Kliwon mawi nggawa sesaji lan suluk tembang macapat. Ana sing percaya yen nganti dina iki Ratu Kelet isih sesrawungan dados pangreksa alam lan bebaya, nanging ora ana kang wani nglanggar pakem awit Gunung Kelet wis kedadosan sakral. Gunung Kelet ing nguni punika simbol pangreksa alam lan tentenger perjanjian antaraning jagat kasar lan alus. Sapa sing urip manut bakal diparingi nugraha, nanging sapa kang angkuh bisa kapiridu dening Ratu Kelet piyambak. Mekaten cekak-cekapipun waosan mugi saged dados wacana. Kirang langkungipun kula ngaturaken gunging pangaksana. Nuwun.